Nagari Ngamarta ya ing nagari Ngindra Parahasta ya ing Cintakapura lah sinten to ingkang ngasta pusaraning praja wonten ing nagari Ngindra Parahasta jejuluk Sang Maha Prabu Puntadewa dalasan para kadang Pandhawa ingkang nampi rawuhipun kadang sepuh ing negara Darawati nenggih Sang Prabu Kresna miwah Prabu Baladewa ing nagari Mandura. Ingkang owahe ngadat saben nampi rawuhipun boten ing pasewakan nanging wonten sanggar pamujan labet para Pandhawa nandhang duh kitaning penggalih labet manggalih murcanipun Sang Pamong Agung ing Nusantara nuninggih Kyai Semar Badranaya kaya mangkono to panglucitaning Wardaya lamun dereng kawiyosing lisan.
miat langening kalangyon aglara pandamoncar Sritinon ing pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng udyana miang panjrah ing sarwa rukma renggeng manik mawa retna para banyo sumirat kenyaring tejo leliweran lir kilat sisiring tatit wimbuh gegandha mringing katyuping maruta manda saparan mangambar kongas
raras kang alenggah neng dampar kencana sumarot prabanya lir Bathara Darma gumelar hangebeki kang samya sumewa tinon kati samudra pasang kang samya trapsila angan dewi cilengkang sabda pangandika ya sang Narpati yang suksma mangadili luwih mugi payungana marang kawula dasih mangke Koko Prabu ing Darawati saha Koko Prabu ing Mandura sarawuh paduka wonten sanggar pamujan nagari Mangamarta ing mriki kula sakadang ngaturaken pasegahan panakrami mawantu-wantu kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna lan Koko Prabu Baladewa. Ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Nur inggih Yayat Yayi Adi sembah pangabekti jingandika sampun kula tampi senadyan to guru lawalan manahipun Kakang wonten negari Ndarawati titikal lenggan menika pangastawanipun Kakang Kewala tumuli kepareng tinampi dening jingandika Yayi Samyaji. Senadyan ing ngraka ing Mandura ugi mekaten Yayi sampun katampi pasegahan pambagya panakrami saking jingandika Yayi Puntadewa sakadang para Pandhawa sampun katedha kalingga murda sih panakrama saking paduka Yayi Prabu estu sedaya rumesep kanthi adi mboten wonten ingkang kirang sawiji menapa tumuli pangastawanipun Kakang Raka para ing Mandura Kewala tumuli kepareng dipun tampi Yayi. Nur inggih Koko Prabu Sakoron pangestu paduka sampun kula tampi sakadang mugi kaskecakna anggen paduka pinarak lenggah Koko Prabu Ndarawati lan Koko Prabu Mandura. Oh inggih. Kados boten kiranging pamrayogi Yayi. Semanten ugi kula kados boten wonten ingkang kiranging pamrayogi Yayi. Nadyan jeneng sira Yayi Tambak Ganggeng lan Yayi Setyaki uga kepenakna anggonmu marak sebo ana sanggar pamujan kene. Lho inggih. Sinuwun.
boten wonten ingkang kiranging pamrayogi sakwangsulipun sembah pangabekti kula mugi kunjuk sinuwun semanten ugi kula ingkang setyaki sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ing sandaping pemodo paduka sinuwun. Iya Yayi Tambak Kanggeng lan Yayi Setyaki tiba sepadha-padha. Koko Prabu sareng paduka mirsani kawontenanipun para kadang paduka para Pandhawa ingkang kados-kadosa nandhang duh kita tartamtu Koko Prabu ugi sampun mangerteni bilih kula Yayi Werkudara, Yayi Janaka lan Yayi Kembar nuningkih menggalih mentaripun pawongan Koko Prabu. Mila saking menika monggo radi nyelak anggen paduka lenggah badhe kula jateni wigatining parembakan. Anjrah ingkang puspita arum kasiliring samirana mrih Sekar gadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya ing Koko Prabu kula minangka wakiling para kadang badhe matur wonten ngarsa paduka Koko Prabu sekloron bilih sampun tigang candra menika pamomonging para Pandhawa nuninggih Kakang Semar Badranaya murca saking Karang Kadempel. Kula awit sungkawa ing penggalih langkung-langkung Yayi Arjuna ingkang kecalan abdinipun mboten langkung ugi Yayi Werkudara ingkang sakmenika wiwit kalih candra kepengker Yayi Werkudara nindakaken tapa bisu mboten badhe paring pangandikan menawi paduka Koko Prabu Kresna lan Koko Prabu Baladewa dereng rawuh semanten ugi Yayi Kembar minangka tandha prihatosipun Yayi Kembar ugi nindakaken tapa bisu sami kalian Yayi Werkudara duh Koko Prabu lajeng cara napa lan margi pundi anggen kula badhe manggihaken utawi madosi Kakang Semar Badranaya ingkang ical tanpa warana duh Koko Prabu. Ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Yayi Prabu Sewulepati Agung Pangaksama dene ingkang raka ing Dwarawati katemben kewala nyumurupi kawontenan utawi kahanan wonten negari Ngamarta. Awit ingkang raka ing Dwarawati ugi sawetawis dangu mboten abenajeng mboten sowan wonten ing negari Ngamarta. Lan ugi babar pisan ingkang raka ing Dwarawati mboten mireng pakabaran
saking Mbok Bakul Sinambiwara menapa dene ingkang sumebar wonten ing layang kabar kamangka kondhanging Prabu Kresna menika minangka titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Ananging duka Yai Prabu, kirang langkung samadya warsa menika ingkang raka rumaos radi cupet ing nalar. Duka menapa wonten kahanan ingkang semunipun radi elok ngantos ingkang raka wonten ing Dwarawati mboten nyumurupi bilih titi kalenggahan menika Kakang Semar Badranaya Mendra saking negari Ngamarta. Semono uga pun Kakang Yayi sumedhot rasanipun Kakang sumedhot rasanipun Raka Prabu ing Mandura awit midhanget apa kang dadi dawuh pangandikane Yayi Puntadewa. Jebul Kakang Semar Badranaya mentar saka negara Ngamarta. Kamangka wis kondhanging jagat raya lamun to Kakang Semar Badranaya iku minangka dadi perlambanging kawula, dadi perlambanging kamakmuraning negara. Yen nganti Kakang Semar Badranaya mendra utawa mentar saking negara Ngamarta mendah neya pun Kakang ing Raka ing Mandura menggalih bilih kawontenan negari Ngamarta titik kalenggahan menika sajakipun radi boten sekeca. Nun inggih Koko Prabu, leres menapa iki dados dawuh pangandika paduka sakloron bilih ing dinten menika lan ing dinten sapungkuripun sak murcanipun Kakang Badranaya nagari Ngamarta kados komplang. Kathah demo lan kebak ing kanistan bilih ing dinten menika kathah para pejabat negari Ngamarta ingkang nyelewengaken yatra negara. Ladalah menika ingkang kedadosan wonten negari Ngamarta ya. Kawula nun inggih Koko Prabu, napa malih mata uang utawi yatra ing negari Ngamarta menika sampun mrosot nilainipun. Wonten malih korupsi ing babakan yayasan sandang pangan kula ngantos judeg cibeg bebeg mikiraken sedaya menika Koko Prabu. Rakyat risang kapirangu rinengkul kirampit doh sangrenaning bawana ya ki tukang walang ati ya ki tukang nesing tias ya ki tukang kudu kering kocap nalika samono dereng paripurna anggenipun nimbal pangandikan priyagung kekalih kedadak wonten ing gegering Jawi sowanipun Punakawan Bagong lan Petruk andamel kagyat ing samya mulat. Premangsuk narimeng kalbu budine kang den bawani wong aning Yasukarila dadine kabalang sami